diri pulau anak pulau anak pulau kita akan beranak kepulangan anak pulau ke Sumatera. Pati di pun kar, pati di pun karwo, masuk yati, pati mas kabin, nak kata lah solat, sambut di pun tampi, ke pulang dari tampi yang lapan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فوزوا على ما أمر الله به من إمساك بالمعروف ونهي عن المنكر وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأصلح لكم المعروف على آية وبما أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم واتقوا الله في النساء فإنه مخاطبهن بأمانة الله واستنظروا فروجهن بكلمة الله. يا سوتر سوريتي saudara saya nikahkan dengan saudari Ririn Kusniatun binti Bapak Sutarno, walinya Pak Firyo Sugito berwakil kepada saya untuk diri Anda sendiri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ririn Kusniatun binti Bapak Sutarno untuk diri saya dengan mas kawin tersebut tunai. Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berjaya saat dusta mampir bertata. Ku inginkan dia yang punya
hanya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh darinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Dari surgaku, tiada yang memahami segala kekuranganku kecuali kamu, bidadariku. Maafkanlah aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istri. Yeah.
Langening kalang yuwana gelar panda muncar katon ler kekonang surem sorote tan padang oh tan cinondro lampaing risang ayu dalah sanga bagus saket deping nitro wus dumugi ing sasana pahargyan kalenggahaken dening juru pangrenggo busana jroning manah hangrantu wewarah hangrantu sesorah pitedah saking para sepuh saibo bingah penggalipun risang atmojo temanten sarimbit sauger panjen pun bopo Kiai Haji Gus Arifin saking nambangan kepareng paring wawarah dateng atmojo temanten sarimbit ing mangke sak sampunipun wawarah dipun paringaken katutup kanthi waosan dungo sumangga sasana miwah pandayawara katur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana man hadara fi hadzal majlis bikurmati nikah wa idha syafa'ati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa karrama sifah an nikahu sunnati faman rukiba an sunnati falaysa minni. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa duriyatihi ajma'in wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Syahadatal kirum stuyo para alim para ulama alladina hum mewarasatil anbiya linangkung watan pangersanipun stuyo para alim para ulama para masyayih para abaid para habib asyakinal kirum sedoyo poro bapak-bapak kiai poro bapak haji bu hajah ingkang somo rawuh somo hadir wonten ing menika majelis ingkang beten waget kita sebat asmo karimipun setunggal boko setunggal
Estu-estu ingkang tansah kita cadung hikmah dalah barokahipun. Para sepuh bini sepuh dalah kasepuan ingkang agung mestuti dateng papoyaning kautaman lebdo ing pitedah sapono ing pitutur luhur ingkang satuhu pantes kina beten. Aparatur pemerintah linangkung saya sipil utamanipun TNI menopo dening Polri, terlebih khusus watan pangersanipun Bapak Kepala Desa Desa Dudu Kulon, dalah para pamong para pengebating projo para satrianing negari, para pangayomaning para kawula tasih ingkang senubeng kinurmatan soho ingkang kita hormati. Mboten supi watan pangersanipun Jamiah Duriyah Minal Muslimin, muslimat mukminin mukminat nahdin nahdiat ansorin wal fatayat utamanipun para rawuh para lenggah kakung sepawana putri telasan para tamu undangan ingkang satuhu pantes sinupo sinutar sono ugi ingkang satuhu pantes sinung keman ingkang bahagia mulya watan pangersanipun Bapak Sutarman dalah Ibu Sutini ingkang ham mangku gati tuin ham mangku kersolan ham mangku karyo ingkang minulio ba insya Allah ingkang kita mulia akan mugi menopo ingkang datus maksud telah hajatipun tansah pikantuk ridhanipun Allah subhanahu wa ta'ala bidin wa dunya ila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Ugi boten supi keluarga besan keluarga agung saking telatah Semarang, marhaban ahlan wa sahlan fi khudurikum sugeng rawuh sugeng lenggah sugeng pinara wonten ing pahargian wonten ing dalem pamewaho wonten ing enjang siang punika. Ugi boten supi watan pangersanipun risang pengantan inggal sekalian Diah Bagus Suryati kalian Diah Ayu Ririn Kusmiatun, saya ucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia senantiasa dalam ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Kami doakan semoga kedua mempelai ini termasuk menjadi jodoh yang pertama juga menjadi jodoh yang terakhir dan akhirnya bisa membangun, membimbing dan mendidik kekeluargaan yang sejahtera dan bahagia, selalu mendapat predikat kekeluargaan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Aganipun bangun wismo, bangun trisno, bangun rosolan, bangun poto, dalah bangun keluarga kanti barokah ristu poro panjenengan sedoyo. Mugi-mugi risang pengantan inggal sekalian pinaringano jumbuh kang digayuh rahayu kang tanemu lebdo kang cinongko pinaringan keluarga ingkang selamat fitini wa dunya ila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Para rawuh para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu pantes bahagia mulya dalah ingkang satuhu pantes sinung keman kepareng matur sumola atur sadaringipun dalem teras matur langkung rumiyin sumangga somo kita dereaken somo amanungku pujo puji astuti pujo puji astowo ten ngersanipun Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih mugiyo salwiringkati purwo matiyo dalah musono wonten ing wetal saah pepanggian ri kalenggahan detik enjang siang punika mugiyo tansah kaciwo kasliro kabagas kuwarasan dalah kawilujengan dumateng para panjenengan tika awit dalah sak kawit saking berkah barokah nikmat rahmat taufik sarto hidayah dalah inayahipun katite enjang siang punika kaulo dateng para panjenengan sami waget sareng-sareng andharaken makempal manunggal sak jiwa sak rasa sak agama kanti boten manggih halangan rupitus tunggal punapa kanti teriring ucapan syukron bilisan bihaulina alhamdulillahi rabbil alamin mugi-mugi kanti ucapan syukron bilisan alhamdulillah tembus lan tumus wonten ing raos para batos para panjenengan sami mugi sedaya amal kesaenan enjang siang punika
Estu-estu pun tampi sedaya ten ngersanipun Allahu Rabbi amin Allahumma amin. Mugi boten supe nikmat sarta salam mugi kunjuk katur kabundi ten ngersanipun para panutan kula panjenengan sami beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi teriring ucapan mahabbah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kaula dateng para panjenengan sami estu-estu kaakanano datus ummatipun sekaligus pikantuk syafangatipun sai syafangatipun dunya linangkung benjang syafangat wonten ing dinten yaumil kiamat amin Allahumma amin. Sepisan dalem sowan nuwun kula nuwun kumuwantun ngadek wonten ing ngarsa para panjenengan sami mbok pilih pisuan kula ngadek kula kirang toto so kirang toto telah kirang terap silo menggaipun kirang adab so kirang terap silo menggaipun sifat ulat serengat telah ucap kirang mahanani kirang meranani wonten ing ros para batos para panjenengan sami sepisan malih dalam nyuwun sih lumunturing bedaing samudra pangarsami sepisan pisuan dalam dereaken niat ingsun kula dereaken silaturahim mugi pepanggian enjang siang punika datusno suko reno lilo legawanipun manah waget narasaken nyambung talining rasa talining tresno talining podo talining nyambung pas derekan kula dateng para panjenengan sedaya ugi sekaligus pisuan dalem dereaken tolabul ilmi dateng para panjenengan sami mugi-mugi enjang siang punika estu-estu pikantuk ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fitini wa dunya ila yaumil kiamah amin. Ugi saterasipun pisuan dalem dereaken kersanipun pamundutipun undanganipun sederek kawula Bapak Sutarman dalah Ibu Sutini dalah putra Werdo sedaya sepisan dinten wulan kepengker kersa dereaken ngendangi karsolan salira lan padha derek marek swan tinimbalan wonten ing kubu kula nambangan gerabak Purworejo sepisan nuwun kula nuwun nyuwun tambahipun doa restu lan pangestu sekaligus nyuwun wedal kagem pamedaring sabdo sabdo tomo wasitaning ati wasitoworo dalah mo'idoh hasanah pitedah lan pitutur luhur ingkang ngemu suko ngemu rasa lan ngemu makna sepisan atas tinimbalanipun kita ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan inti maksud teko kula wonten mriki rawuh panjenengan sedaya wonten ing menika majelis boten jawi boten sanes dipun suwuni iti doa restu lan pangestu supatos andongaken dateng putra risang pengantan inggal sekalian inggih punika Dyah Ayu Ririn Kusmiatun kalian Dimas Bagus Suryadi bin Bapak Slamet Riyadi saking Telatah Semarang Jawa Tengah mugi-mugi atas rawuh panjenengan sedaya mugi kersa ambuka ambabar samudra penggalih para panjenengan sedaya ndongaaken dateng risang pengantin enggal mugi-mugi anggenipun bangun wisma bangun keluarga pinaringan ridho hikmah lan barokah pinaringan sloman slomon selamat pun sering kita aturaken Kanjeng Nabi kagungan mukjizat para wali kagungan karomah lan keramat para ulama kagungan maunah para kiai kagungan barokah tiang sepuh kalih marang putra kagungan donga tingkatan sing paling manti tingkatan sing paling inggil tingkatan sing paling diijabahi dening Gusti Allah
tingkatan sing perlu diati-ati menggaipun putra wayah sami. Kejawi sing paling manti anamung dunganipun tiang sepuh kalih putra leres. Sebab dipun sebataken doa ulwalidan liwalatihi kadu'in nabiin umatih. Sebab dungane tiang sepuh kalih marang putra niki sami kalih dunganipun Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing paring syafaat sekabing umat. Mila dadiya bocah kabeh karo wong tuwa aja kurangat. Ja, sing seru aja kurangat pun ana uni-uni. Bapa rino semito wengi semi. Bapa rino siang dikurangi ngene dahar, dalu dikurangi ngene sare. Kepriwe carane mriyatinke putra wayah duriyah sedaya bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bocah pengen ningkah diningkahke. Kepengin pacar ya dilamarake kurang kepriwe nyong sing dadi wong tuwa. Bar ningkah kepengin mapan pengin duwe omah ya dipapak-papake omah ya digaweke omah ya kepiye carane nyong sing dadi wong. Kepengin modal kepengin dagang ya dimodali didolke pedhet sawah sapi merintek kabeh kurang kepriwe sing dadi wong. Mandang dadi bocah wis ketemu judu wis mapan turah sandang pangan lan papan karo wong tuwa kok kelakuane kaya assalamualaikum. Mula wong tuwa lara atine. Mula elek kaya apa kuwi wong tuwa, mula ana uni-uni. Bapa rino semito wengi lan semi. Pancen wong biyen kare wong sak niki niku pun bentene kathah. Leres. Nak jaman biyen niki umume pancen gudel manut kebo. Sareng cara wong biyen niki gudel manut kebo. Tapi sak niki diwalik kebo manut gudel. Benten nak tiang rumiyin priantun Semarang, kula ya tangga jenengan asline wong Demak. Mila alhamdulillah bojo kula tiang mriki nepangaken dah niki kula sedhereke Bu Sutini mriki, Pak Dene awon-awon. Mila niki sik kerabat keluarga kula nepangaken saking Besan Semarang nggih. Sepun sering kita ngaturaken nak tiang biyen niki pancen imane bedel tapi kan kandel. Tiang biyen niki dereng ngertos sembahyang, dengere mung blayang, Pak. Tiang rumiyin niki dereng cetha, dereng bisa maca bismillah, sagete nggih mung semelah. Wong biyen niki kon wiridan Kanjeng Sunan Kalijaga ya khayyu ya kayum apale nggih ya kayuku ya kayumu. Tiang biyen niki senajan imane bedel tapi kandel keyakinane kandel kapritadosane dateng Gusti Kang Maha Murbing Jumati. Tiang biyen niki dereng enten bocah kalih bocah biyen pacaran niki mboten enten tiang pacaran babar blas sareng babar. Sebab biyen durung bisa ana surat-suratan apa malih HP dereng enten. Cukup bisane bocah ketemu jodoh niki biyen dijodhok-jodhokke dateng priantun sepuh. Biyen ora sayang bisa sayang, ora seneng bisa seneng, ora cinta bisa dadi cinta sebab biyen gudel manut kebo. Tiang sepuh biyen niki njodhok-njodhokke putra ora krana pangkat lan derajat, ora krana bondo lan donya. Leres. Tiang rumiyin priantun Semarang Purworejo Demak niku rumiyin gadah ilmu sing jenengane ilmu aji-aji, ilmu etung prit. Sareng ilmu etung prit.
ngetung. Biyen niki ora seneng bisa seneng, ora jodoh bisa jodoh. Di kapan sing duweni weton dina Rebo Paing kok kepanggih dina Kemis Pon, niku mesti dina cocok, bengi mesti tiba melumah mengkurep, Pak. Dinane yo jejer, wetone yo gandeng, niki pas. Biyen niki sing gadah weton dina Minggu Legi kok ketemu dina Senen Paing, niku mesti cocok. Tibane dina yo cocok, dinane yo jejer, wetone yo gendeng, mesti tur yakin niku bengi mesti tiba mlumah mengkurep. Nah ora ngandel penganten anyar takono menten-mentel poel-poel. Biyen yo sing duweni weton dina Rebo Pon kok kepanggih Kemis Wage, niku mesti cocok gathuk, dinane yo jejer, wetone yo gender, akeh pinaringan seloman selomon selamat. Sebab tiang biyen senajan imane tesik bedel, tapi kandel keyakinane, kandel kapritadosane, kandel ilmune, kandel imane, kandel perhatian lan kasih sayange, gede tanggung jawab dateng garwa putrane. Allahumma ngantos dumugi putu putra 16 putuwa 41 wong biyen ora ana ceritane wong pegatan, ora ana wong pegatan babar blas. Lah benten kalih tiyang sakniki nuwun sewu priantun Semarang. Tiyang sakniki niki imane kandel tapi bedel. Sareng tiyang sakniki niki imane kandel tapi bedel. Nak wong biyen niki maca Quran ora patek fasih tapi bisa pasah. Allahumma. Tiyang sakniki imane kandel tapi bedel. Tiyang sakniki ngaji ya mantep, ngibadah ya mantep, ningkah ya mantep, zakat ya mantep, kurban ya mantep, poso ya mantep, maksiat ya Allahumma apes. Niku mula penting tiyang sakniki niki kandel tapi bedel. Cubi Bu, tiyang sakniki niku golek-golek dhewe, seneng ya seneng karepe, pacaran ya pacaran karepe, sing sepuh kali sing sepuh niku met sewu mboten denger karepe bocah babar blas. Dadi yang sakniki pun seneng-seneng dhewe, pacaran-pacaran dhewe, kirim-kiriman foto dhewe, kiriman Facebookan ya dhewe, SMS-an karepe dhewe, cinta-cinta karepe, pun nyuwun doa restu dateng tiang sepuh, pun dipangestoni, pun direstoni. Semonten wonten keluarga cekcoke, kelira-kelirune, isik nyalah-nyalah ke tiang sepuh, niki rak ya bocah kurang anake sapa kira-kira niku. Mula penting sangat mila tiyang sakniki niki kandel tapi bedel. Mula kula pesen dateng Mas Suryadi. Mas Suryadi niki dimirengake nggih Mas. Eling nalika jenengan pacaran ngrayu kalih Mbak Ririn. Rayuane kaya apa nalika pacaran nang Tugu Muda Semarang kono? Masya Allah janji-janjine Mas Suryadi. Oh Ririn, seandainya kau pinang kulamar ku jadikan istri, betapa bahagianya aku. Hatiku selalu sayang, kasih sayangku selalu mekar bagaikan surga. Oh Ririn, wajahmu sing ayu dewe bagaikan rembulan. Kamu minta rumah akan ku kasih, minta mobil akan ku berikan. Tiap hari aku selalu galus, selalu mikirkan dirimu. Tidur pun tak pernah nyenyak, makan pun tak pernah nikmat. Kerja pun tak pernah semangat, ingin selalu bersamamu. Oh Ririn, seandainya kamu ku jadikan istri,
akan kurubah harimu, nasibmu akan jadi indah, hidupmu akan terlalu kucukupi, kasih sayangku selalu mekar, donya tekane akhirat. Wong lanang ngono iya, nak pancen ngerayu priantun wedok, aji-aji ini gombal niku metu kabeh, Pak. Tiang estri niki sampun bener-bener sayang, nganti ku genggam erat tanganmu, oh Ririn. Apa Mas Surya tidak pernah ingat, apakah lupa dulu waktu ngerayu aku pacaran muter-muter di kota Semarang, janji-janjimu selalu abadi, ingin menerima aku apa adanya. Aku orang desa jauh dari kota, dekat dengan lautan kidul, cedak tonggo Nyiroro kidul. Katanya dulu janji sehidup semati sama aku, Mas Suryati selalu merayu sama aku, I love you just for yourself and at home, aku mencintaimu untukmu seorang yang di rumah. Tapi kenapa aku Mas Suryati dadi bojomu, setahun seprono seprene gelangang karet terus, malah awet. Seorang istri tidak butuh rayuan, seorang istri tidak butuh emas, intan, mutiara dan permata. Tapi seorang istri sangat merindukan suami yang tulus, seorang suami yang soleh, seorang suami yang mampu bertanggung jawab untuk nasib dirinya, kebahagiaan, kesejahteraan, kesetiaan, bahkan keselamatan. Jadilah imamun adilun, seorang suami pemimpin yang baik untuk dunia ila yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Milo penting sangat, ningkah ini adalah indah, ningkah ini adalah rahmat, ningkah ini adalah barokah, ningkah adalah yang selalu mendapat ridho saking Allah subhanahu wa ta'ala. Ningkah bukan mengejar hawa nafsu, dan ningkah bukan untuk hiasan dan pelampiasan, bukan untuk mengejar pasangan Mas Suryati. Tapi tujuanipun ningkah adalah satu, untuk nyampurnakan diri untuk ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga perningkahan ini selalu mendapat ridhanipun Allah subhanahu wa ta'ala, fid dini wa dunya ila yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Mas Suryati, man afdalu nikah bisunati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil barokatil umri dunya wal akhirah. Sing sinten tiyangipun ningkah, ningkah derek dawipun Allah, nerasaken derek sunaipun Kanjeng Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mongko pengantenipun berdua sekalian niki bil barokatil umri dunya wal akhirah, bakal ditambahi sangking umuripun. Allahumma amin. Man afdalu nikah, man sapane wong afdalu kelawan ngutamaaken ningkah derek dawipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pun ditulis Mas Suryati baiti sakinah mawaddah warahmah, bakal ditulis dening Allah berkah rumah tanggane, kesejahteraan dan kebahagiaan rumah tanggane, dunya ila yaumil kiamah, barokai saking ningkah. Alhamdulillah. Man afdalu nikah sunati Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mas Suryati, rizqon halalan thayyiban midraron. Sing sinten tiyangipun ningkah krana Allah, ningkah derek sunaipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakal dipun paringi gampil saking rizqon halalan thayyiban. Rezeki mongko songko gampang rezekine, halal mongko sing dihalalake songko rezekine, thayyiban thayyib maknane sing bagus, midraron sing deres kaya dening dresing banyu, dan rezekine penganten barokallah. Allahumma man afdalu ningkah Mas Suryati dalah wa yaujati bikuatil imani wal islam. Sing sinten tiyangipun ningkah krana Allah,
ningkah dari itba Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengantenipun sekalian bakal dipun paringi dipun tetepaken saking iman lan islame. Alhamdulillah. Mas Suryati, man afdalu nikah sunati Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil barokati man ayyakuna auladuhu waladan soleh solehah birul walidin. Sing sinten tiangipun ningkah krono Allah, ningkah dari sunaipun kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal dipun paringi keturunan-keturunan ingkang soleh lan solehah birul walidan sing taat mituhu dateng tiang sepuhipun kalih Allahumma amin. Mas Suryati, man afdalu nikah afdalu ikra'i asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau wau pun tepat jam 8 sampun nikah wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Satu Ngrabak Purworejo kanthi ngadep ten ngersanipun wali kanthi afdalu kelawan ngutamaaken ikra'i kelawan maca syahadat kelawan saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi tidak ada nabi akhir zaman melainkan beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Birul walidain wa ala alihi wa ahli wa duriatihi wa ahlil nasabi fid dini wa dunya ila yaumil qiyamah innamboha ghafuru rahim ilal masyrik wal maghrib. Mas Suryati, kalau wau sampun ijab kabul kelawan ngutamaaken ing dalem maos sahadat putrane ningkah keluargane wonten sing ningkah putune podo ningkah kelawan ngutamaaken maos sangka syahadat dateng Allah tiang sepuhipun kalih pun di ngapura dosane dateng Gusti Allah. Boten mung tiang sepuhipun kaki, nini, yai, canggah, wareng, siwur, tekane gantung, siwur, tekaning udek-udek pitung nasab saking keturunan mbah sae sing tesik gesang menopo sae sing pun sedo putune dina niki wektu niki podo afdalu ikra'i asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pun di ngapura dosane dateng Gusti Allah. Allahumma. Mas Suryati, ningkah ini adalah indah, ningkah ini adalah rahmat, ningkah ini adalah barokah, ningkah ini adalah sakral, ningkah adalah yang selalu mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala fitini wad dunya wal akhirah. Ningkah untuk yang pertama dan untuk yang sang terakhir dan untuk selama-lamanya insya Allah. Ya Rasulullah amma salamun alaik ya rabbi amsa ansani wa taraji amfatayaji yang cirong dan alamin ya uhain dan ju lanjuti wal karami sarang ya rasul amma salamun alik ya rabbi amsa ansani wa daraji amfatayaji yang jirontal alamin ya uhay lanju lanjuti wal karami monggong kita sami paring doa restu mugi uripe bahagia selalu mugi diparingi hasil kang dituju bahagia temeko
anak putu ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rabbi angsa angsani wa daraji ampata yaji ya jirotal alamin ya uhain lanju lanju diwal karami mugim diparingi rukun lan barokah kantos Nabi Muhammad karokom tijah ugong koyok Nabi Yusuf lan Zulaikha jujur doan biso mawata'ah warahmah ya Rasul Allah salamun alaik ya Rabbi angsam angsani wa daraji ampata yaji ya jirotal alamin ya uhain lanju lanju tiwal karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mbak Ridin, khairun nisa imra'atun inadurta ilaiha syarotka. Wanita yang baik apabila dipandang seorang suami yang harus menyenangkan. Bu, ibu, ciri-ciri ini pun priantun putri sing zaujatun soleha menawi dipun persani dateng priantun kakung sing bisoho ndamel lega lilo sing remenaken. Alhamdulillah. Bu, nesu koyok nopo, jengkel koyok nopo, loro ati koyok nopo, bededek koyok nopo, manaipun bededeke koyok dini gedine masjid purwo rejo. Tetep nak dipun persani dateng priantun kakung sing mesem guyu ora ngantil. Bu, jengkel koyok nopo nak dipersani priantun kakung khususipun Mbak Ririn tetep sing mesem guyu yo ngomong yo semaur. Alhamdulillah. Kula pesen khususipun Mas Suryadi wong niki sing putri ponakane kula niki pengantene kalih tak paringi tak tinggali cukup cekelen jimate Gus Arifin iki tinggalan saking Sunan Kali Jogo. Cepengeng amalno Mas Suryadi nak kepengin rumah tanggamu sloman slomon. Pengantene kalih cukup tak paringi jimat cap jempol. Sareng jempol niki singkatan Mas Suryadi. Sing pertama cepengeng huruf J. Huruf Mas Suryadi dadoso priantun kakung sing jujur. Sareng sakniki pun garwa Mas Suryadi. Ampun pisan-pisan goroh lamun sesuk merantau ten Jakarta ojo goroh ngaku bud. Kunci kesetiaan dan kebahagiaan seorang istri yang bahagia, kunci satu adalah kejujuran dari seorang suami yang soleh. Leres. Sing nomor kaping kalih Mas Suryadi. Huruf E. Huruf cepengeng Mas Suryadi dadoso priantun kakung sing entengan. Sareng Mas Suryadi bin Pak Slamet Riyadi saking Telatah Semarang. Leres. Mas Suryadi pun wantun dados menantune Pak Sutarman. Sing putih Pak Sutarman ngacung. Lah ampun kemebul mawon Pak Surah malah udah tutut nika.
Kula pesen Pak Sutarman, nak Mas Suryati pun dados menantune Pak Sutarman. Dadi menantu iki kudune entengan ngerti dhewe repote bapa marat tuwa. Pengumuman sareng. Mantu-mantu sak niki-niki ora lanang ora wedok ora denger gaweane repote mertua babar. Lah. Mantu lanang mantu wedok sak niki-niki angger pun bar pengantenan senengane boncengang montor ngetan ngulon ngalor ngidul. Mantu sakniki niku senengane mangan sing enak, klambi sing apik, sukang nyambut gawe karepe duwe teko. Karepe mangan yo sing enak, turu yo sing gasik, tangi turu sing kawanan, esuk-esuk tinggal lenggah jejer jegang, tinggal sarapan karo cekelan HP. Karepe. Kula pesen kalih Pak Sutarman. Pak Sutarman, nggih ngono kok mondak-mandhuk tok. Pak Sutarman, kula pesen dateng jenengan kali Bu Siti ini nak jenengan gadah mantu Semarang kok senengane mung mangan turu, nak men cepet rampung, manuta Gus Arifin tekek mantune. Sapa sing gelem duwe mantu mung mangan turu ngetan ngulon. Temenan wis ngerti bapake ngerit sawah, ngerit pari awet esuk. Mantu niku lewatan pinggir galengan, boro-boro kok ngewangi pak. Takon wae babar, Allahumma apes. Nopo malih mantu wedok sakniki manjane pol, sareng manjane pun ngerti ana sapu ten tengah latar. Niku nak mboten dituduh-tuduh ke simbok mertua woto sapu ni telung dino telung benginok latar. Allahumma. Milo kula pesen dateng Mas Suryati. Dadosa menantune Pak Sutarman sing entengang niki mangkeh rampung resepsi nyuwun tulung. Gelas-gelas asai kabeh. Nyuwun tulung gelas-gelas piring ngasai kabeh. Sing entengan. Mantu iki kudu ngerti dhewe. Niki sing nomor kaping kalih, sing nomor 3 huruf M. Jem. Napa huruf M? Huruf M tak paringaken Mbak Ririn. Cepengeng huruf M yo, Nduk. Dadosa priantun putri dateng priantun kakung sing mituhu sareng. Iki nak saya ngantuk kuwarekeng mirenge tahu niki. Eling Mbak Ririn. Eleko kaya apa wong lanang? Galako kaya apa wong lanang? Priantun putri sing zaujatun salehah. Maknane huruf M mituhu manut bekti ngabekti ngajeni ngurmati. Niki deling-eling pengantan-pengantan sing wis poel-poel niki. Niki huruf M penting. Sing nomor kaping sekawan cepengeng Mas Suryati huruf P. Dadosa priantun kakung sing prigel gesit getol nyambut gawe mandiri kreatif. Nak kepengen rumah tanggamu bahagia dan sukses, jangan lupa berdoa dan berusaha. Ojo gumantung karo wong tuwa. Dileng-eling Mas, aja mung kedap-kedip tok. Iki huruf P. Lajeng huruf O, jempol. Huruf O tak paringaken Mbak Ririn. Mbak Ririn, cepengeng huruf O yo, Nduk. Dadosa priantun putri sing kagungan sifat ati lati manah sing ember sareng. Semene ember sapa iki mau. Maknane ember niki sabar lan narima. Sinten toh keluarga sing sabar lan narima? Nahan ananing siji sing jenengane coba godho nesu padu cemburu cemberut niku mesti tur pasti. Lamun priantun kalih bisa nyepeng huruf O maknane omber sabar lan narimo, bakal nyandang huruf
L maknane luwes, pantes bisa rerentengan mimi lan mintuno ngantes sendaling mayang sebaning bantaling donya, selamat donya lan akhirat. Allahumma amin. Iki dieling-eling nggih Mas, nek arek padu dieling-eling huruf jempol. Muga-muga barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cekap sementen lan makaten pamedaring sabdo-sabdo tomo sarwa-sarwa ati estu dalem nyuwun sih lumunturing bedaing samudra pangarsami wedal sampun jam 10:30 dalem tumunten badhe ngaos malih wonten telatah Kunir Wetan kecamatan Butuh. Estu mugi sekecakaken lenggah wonten ing paripurna, mugi boten manggih setunggal punapa. Amin. Allahumma amin. Mbah basalli wa sallim ala wa habibina wa syafiina wa duriyatina wa maulana Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kul aswabi rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi karamati syiddin man syairil asma'i wa bil haqqi wa bil barakati hadal qara'na bi syawabil ajli. Allahumma hadhiyatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa Khadijatul Kubra wa Fatimatuz Zahra wal Hasan wal Husain radhiyallahu an wa khususan ila man hajati wa suryati wa yujati hirin kusmiatun wa yujatun salihah bil barakatil baiti sakinatan mawaddah wa rahmah bil barakatil umri dunya wal akhirah bi kuwatil imani wal islam wal ilmi wa alil khair wa alil ibadah wa alil taqwa wa alil sholatil jamaah wa ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bil barakatil baiti sakinatan mawaddah wa rahmah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir li rizqi wa syakhir li qalba inna dhalika alambah yashiro. Allahumma inna nas'aluka alfa barakatin wa alfa rahmatin wa alfa quwatin wa alfa rizqi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bishiril Fatihah. Cekap sementen lan makatan pamadaring sabdo-sabdo tomo perwa matiyo telawusono estu kathah kekirangan kelepatan nyuwun sih lumunturing bedaing samudra pangarsama. Sugeng siang, sugeng lenggah, sugeng pinanggih wonten ing kaharjan ingkang badhe temugi mboh maafiki la qawami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
for each other, together receiving all, seeking His presence. We pray that He will fill your life with happiness and blessing, and grant you gift to make your home. Yo piyak korining busana jumangkah pepodo alon-alon tumuju mring sono hargya. Mangkono yen cinandra risang atmaja temanten putri prasasat kurang condro turah warno, kawurian rikmo memak ngembang bakung, larapan nyelo cendani tinutup dening kudrung, ngagem busana muslim opo to darunane kalenggan samangke ngagem busana muslim karono watak wantuning tiang Jawi ingkeng remen memitran kalian bangsa saindenging jagat raya kanthi menika budaya saking Jawi saking Arab lumebet ing tlatah nungso Jawi tan mokal yen kathah temanten ingkang mangagem busana muslim alis nyon jahit malengkung kekincanging giwangake netra blalak lir mutiara grana ngrungih pindha tetesing toya latia manggis karengat esme apait madu wojo sinisik nglar kumbang jonggo mangulan-ulan
pamidangan rajumas, kulit kuning nemu giring, bangkean hanawon kemit, pocong amanjang ilang, pupu hamu kanggang sir, wawaging pranojo singset kapatet ing ageman, yayah cengkir gading piningit. Menggah sang Dyah Ayu Ririn Kusmiati ingkang sulistya ing warna tan mokal, kathah para priya ingkang kepareng badhe ngersakaken minangka jatu krami, nanging mung sajuga kang karnaning griya muhung Sanga Bagus Suryadi ingkang menep jroning penggalih. Sagung para tamu, sawetawis risang atmojo temanten putri sampun lelenggahan, kasambet wiyosing risang temanten kakung saking sasana busana tumuju mring sasana pagi. Thank you.
Bye. Buat Mbak Ririn dan Mas Suryati, selamat menempuh hidup baru dan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warohmah. Dah. Buat Mbak Ririn dan Mas Suryati, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warohmah. Amin. Halo Mbak Ririn, selamat menempuh hidup baru. Semoga bahagia. Buat Mbak Ririn, selamat menempuh hidup baru. Hidup baru, semoga bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Amma ba'd. Wonten asanipun para sesepuh haji sepuh ingkang kawula bekteni. Mboten kata lumpen dumateng para yang menika pangembat-pangembating praja minangka satria negari ing dusun Dudu Kulon ingkang kawula hormati saya ingkang dipun dereki menapa ingkang dados dawuh pangandhanipun menapa ingkang dados pamarentahanipun ing dusun Dudu Kulon Bapak RT, Bapak RW setunggalan kali mboten kata lumpen penyanyipun Bapak Sutarman mriginipun dateng Ibu Tini ingkang menika wedal dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula kepareng semlatur wonten ngasor panjenengan sedaya, kula nyuwun pangapunten awit kula sampun kumawantun madeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kalanipun kula mboten ateges ngirangi trap slonggeng tata krami dhateng panjenengan sedaya. Awit kawula pinijing ingkang amukati inggih menika adik kula Slamet Riyadi ingkang saking dusun Nalirojo RT 04 RW 2 Kelurahan Ngajaran Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang ingkang menika wedal sampun saged kepareng sowan wonten asanipun penjanipun Bapak Sutarman kanding sak mantih saged mujudaken nggih menika anggenipun ngajangi upacara pasrah panen pinipun Sri Atmaja pinanganten sak mangke. Mila saking menika mbok bilih kawula wonten pamatur kirang jubrana langkung-langkung dhateng penyanyipun Bapak Sutarman mriki dhateng keluarga kirang jubrana kula nyuwun pangapunten. Ingkang sepisan semangga kita dherekaken manungkul puja astawa dhateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Welas lan Masih ingkang menika wedal sampun kepareng paring nikmat katentreman kabagian mewah kawilujengan mugi tumedhak tumanduk wonten ngasanipun penyanyipun Bapak Sutarman mriki dhateng keluarga sembrambah dhateng para rawuh kakung sumawon putri ingkang kinurmatan mugi lestantun mugi saketo lestari ampun manggih rubido wiwit madya prawusananipun. Bapak Ibu ingkang kinurmatan saderengipun kula matur nggih awit saking pujasto panjenengan sedaya kula saged sowan wonten ing Dudu Kilen kanthi rahayu wilujeng awit pangestu panjenengan sedaya saking griya Tuntang wau antawis jam 6 dumugi mriki jam 9 pas delalah jawah raketung sekedhik. Alhamdulillah menika jawahipun tingkas saged marak sowan wonten ngaso penyanyipun Bapak Sutarman dalasan keluarga ingkang menika wedal kula ingkang sepisan nyuwun agungi samudra pangsama dene adik kula Slamet Riyadi anggenipun sowan penyanyipun Bapak Sutarman kakanthi sanak kadang pamili ingkang semanten kathahipun nyuwun pangapunten dadosaken ribetipun swasana ing wedal pargian menika.
salajengipun jangkep angka kaping kalih wengguning gadi kawula kepareng namung kepareng masrahaken Sriyat Mojo pinanganten kakung nggih menika anak Mas Bagus Suryadi ingkang menika wedal badhe satu krami kalian panjenenganipun menika Mbak Sri Kurnia Kurniatun, Mbak Ririn Kurniatun menika wedal sampun kayuwoho wedal menika pramila kasmanggaaken sawetahipun kula minangka sulih saking adik kula Slamet Riyadi inggih awit menapa adik kula Slamet Riyadi mboten kuawi matur piyambak awit saking bebeking birawane manah wedal menika anggenipun ngajangi kagungan sedherek enggal kanthi lantaran inggih menika panggihipun Sriyat Mojo pinanganten kekalih mila saking menika bapak ibu mbok bilih adik kula anggenipun masrahaken Sriyat Mojo pinanganten Kirana Jubrana dhateng panjenengan sedaya kula nyuwun agungi sang mudra pangsama langkung-langkung adik kula Slamet Riyadi mboten saged paring menapa-menapa namung sewau sekedar oleh-oleh mbok bilih namung mekaten namung kangge syarat sarana kemawon anggenipun ndhapaken Sriyat Mojo pinanganten kekalih mila saking menika mawantu-wantu nyuwun agungi sang mudra pangsama dhateng panjenenganipun Bapa Sutarman dalasan keluarganipun sedaya Bapak Ibu ingkang kenormatan salajengipun adik kula Slamet Riyadi ingkang saking Tuntang nggadahi panyuwun mbok bilih anak kula si Suryadi sak mangke anggenipun paring panampi sepisan ampun dipun tampi menika putra mantu mugi-mugi menika katampi kados putranipun piyambak ingkang sepisan ingkang angka kalih panyuwunipun adik kula mbok bilih sak mangke cumondhok wonten ing dudu kilen mriki kasumanggan ke anggenipun paring panggulawentah awit sanajan menika begeripun sampun singkat dewasa sampun jatuh rami nanging sejatosipun menika tasih jubluk ing pangertosan kirang samudananipun bab somo kawis pramila kasmanggaken wonten asanipun pian Bapak Sutarman muga-muga wonten ing dudu kilen menika dadosa putra ingkang soleh lan solekah bekti dhateng rama biyungipun bekti dhateng agami bekti dhateng negari mugi saged kagem paula tauladan kaum muda sanesipun wonten ing dudu kilen mriki salajengipun samangke mbok bilih cumondhok wonten ing Tuntang sak kamat-kamat adik kula Sri Slamet Riyadi inggih badhe ngajengaken putra kekalih badhe paring panggulawentah supadosa putra saged bekti dhateng tiyang sepah negari agami lan saged bekti dhateng sanes-sanesipun ing mbok bilih saking kawula minangka wakil saking adik kula Slamet Riyadi saking Tuntang mbok bilih sak mangke pawiwahan menika sampun paripurna purnanipun pawiwahan kula badhe nyuwun pamit neser saking arsa panjenengan sedaya wangsul sowang-sowang dhateng griya kula wonten ing Tuntang ingkang sepisan namung nyuwun donga pangestu dhateng panjenenganipun langkung-langkung dumateng para bini sepuh ingkang sampun purna pamawas lebda ing pitutur kasuwun donga pangestunipun mugi-mugi ngiringana kembang cepaka mulya saketa rahayu wilujeng ngantos pinanggih ing dal sak sandhakipun ing sak mangke. Bapak Ibu ingkang kinurmatan semanten lan mekaten ingkang saged kula aturaken minangka pasrah saking adik kula Slamet Riyadi mbok bilih kula ingkang minangka sulih saking adik kula kirang nuju prana inggih awit paribasan kula menika celak watu adoh ratu mbok bilih nyuwun pangapunten sedayanipun kula akhiri semanten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh iksakson udal kula aturaken dumateng penyanyipun pambyawara suwun lan matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillah Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'da
ngersanipun para sesepuh, bini sepuh, pepunden sepuh ingkang tuhu dat kinurmatan ingkang tansah kinabekten. Keparengo kawula marak suwan wonten ngarsa panjenengan sami, ananging saderengipun keparengo kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mbok bilih kula sampun kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami, mboten ateges kawula jumantoko sumantono. Nuninjih njih awit saking kawula kepareng anetepi wajib kula kasuwun dumateng panjenenganipun Bapa Sutarman supados matur wonten ngarsa panjenengan sami. Ananging saderengipun kawula matur mbok bilih ing sak mangke anggen kawula matur manggih sekataing kalepatan saking babakan menapa kemawon saestu kawula pinangga sulih saking panjenenganipun Bapa Sutarman nyuwun sih lumubering pangaksami. Para pilenggah kakung sumawono putri ingkang sangat kula hormati, saderengipun kawula murwakani atur sumangga kita tansah sesarengan munjukaken raos pujo mewah syukur wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala ingkang saestu sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan karohmatan taufik hidayah sarta inayahipun. Katitik wonten ing ari palenggan menika kita saged makempal, saged pepanggihan wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sutarman kanthi mboten wonten aral so pambengan dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Saklajengipun selawat ugi salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita antu-antu syafaat mewah pitulunganipun wonten ing dunya dumugi wonten ing yaumul kiamah ing sakmangke. Mugi kita sedaya ingkang ngawontenaken pepanggihan wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sutarman kalebet ewonipun umat ingkang tansah dipun tresnani dening Gusti Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing sakmangke. Para pilenggah kakung sumawono putri ingkang sangat kula hormati, panjenenganipun Bapa Sutarman ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi merdu merdikaning penggalih, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan jih saking awit rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa anglodhangaken wekdal rawuh wontenipun dalemipun panjenenganipun Bapa Sutarman nderek paring idi donga mewah pangestu dumateng hajatipun panjenenganipun Bapa Sutarman anggenipun anatepi dharmaning asepah nggih menika mulo kramakaken putra putinipun panjenenganipun Mbak Ririn Kusmiatun pikantuk jejaka saking tlatah Semarang nggih menika nak Mas Suryadi putranipun panjenenganipun Bapa Slamet Riyadi. Panjenenganipun Bapa Sutarman ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para tangga tepalih sanak kadang kadang muda taruna ingkang sampun kersa paring pambiyantu dumateng kajatipun panjenenganipun Bapa Sutarman ingkang saklajengipun keparenga kawula nanggapi menapa ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapa Slamet Riyadi ingkang kala wau dipun suli panjenenganipun Bapa Jumari. Panjenenganipun Bapa Slamet Riyadi ingkang dipun suli panjenenganipun Bapa Jumari kala wau ngaturaken bilih anggenipun rawuh wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapa Sutarman mbekta sanak kadang ingkang semanten kathahipun mbok bilih anggenipun mbekta sanak kadang
pinten tunggal bergodo ingkang kathah sanget kanthi menika dumateng panjenenganipun Bapak Jumari. Sampun ngantos dados penggalian ingkang boten sekeca. Ananging menika dawah kosok wangsul panjenenganipun Bapak Sutarman. Rumaos mongkok, rumaos bombong, rumaos gumbiro. Awit menapa mertandhaaken panjenenganipun Bapak Samatriadi kagungan sanak kadang ingkang kathah mugi ing sak mangke anggenipun pasedherekan antawisipun panjenenganipun Bapak Sutarman kalian panjenenganipun Bapak Samatriadi mugi ing sak mangke saya tambah angkrembaka amin Allahumma amin. Para pilenggah kakung sumawono putri ingkang sanget kawula hormati panjenenganipun Bapak Jumari kula ugi angaturaken bilih sak sampunipun ijab kabul sang pinanganten kekalih dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Sutarman. Pasrahipun panjenenganipun Bapak Slametriadi ingkang dipun suli panjenenganipun Bapak Jumari saestu kula tampi kanthi sukerno ing penggalih ampun kuatos panjenenganipun Bapak Slametriadi pasrahipun Bapak Slametriadi badhe kula tampi dene anakipun Bapak Slametriadi kula aku kados dene putra piyambak kula wengku dados putra piyambak mboten kula beda-bedakaken kados dene putra piyambak kalian putra mantu. Kejawi saking menika kula wau ugi dipun ngendikaaken panjenenganipun Bapak Jumari. Sak sampunipun ijab kabul utawi sak sampunipun putra kakung sang pinanganten kakung dipun aturaken panjenenganipun Bapak Sutarman. Bilih ing sak mangke supados paring sesorah soho wewarah dumateng sang pinanganten kekalih. Sumangga kita sesarengan kita tiang sepuh paring sesorah soho warah dumateng sang pinanganten kekalih mugi ing sak mangke sang pinanganten kekalih anggenipun ambyur wonten ing bebrayan agung mugi seing sak mangke dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Para pilenggah kakung sumawono putri ingkang sangat kula hormati kejawi saking menika panjenenganipun Bapak Jumari pinangka sulih saking panjenenganipun Bapak Slametriadi kala wau ugi ngendikaaken bilih ing sak mangke sak paripurnaning pawiwahan kepareng badhe medal pasilahan badhe kondur wonten ing tlatah Semarang estining manah panjenenganipun Bapak Sutarman tesih rumaos kapang sanget tasih remen atur pangandikan asung pangandikan dumateng panjenenganipun Bapak Slametriadi semanteno mbok bilih sampun mboten saged utawi sampun adreng mboten saged pinambeng panjenenganipun Bapak Sutarman namung nderekaken sugeng kondur mugi ing sak mangke kondur panjenengan saking tlatah Dudukulon Purworejo dumugi wonten ing Desa Tuntang tlatah Semarang mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng tansah pikaduk ridho dening Gusti ingkang Maha Kuwasa amin Allahumma amin. Kejawi saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Slametriadi kula pinangka sulih saking panjenenganipun Bapak Sutarman ugi nyuwun donga saha pangestunipun mugi-mugi keluarga ingkang kantun mliginipun panjenenganipun Bapak sak Sutarman dalah gutrah keluarga agungipun bilih ing sak mangke sak sampunipun panjenenganipun Bapak Slametriadi kondur panjenenganipun keluarga Bapak Sutarman dalah gutrah keluarga agungipun ugi tansah pikantuk rahayu wilujeng tansah pikantuk bagya mulya ingkang sakterasipun amin Allahumma amin. Dumateng porawis daya ingkang sanget kawula hormati mbok bilih namung mekaten anggen kula matur
manggi sekataing kalepatan seestu nyuwun pangapunten jih saking awit kiranging pangertosan soho kiranging pangertosan soho kiranging seserepan kawula kanthi menika saestu kula nyuwun pangapunten inging saageng-agengipun akhirun bilih taufik wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersyukur dan terima kasih kepada seluruh keluarga dan saudara-saudara yang telah memberikan kelancaran di hari pernikahan saya dan Ririn di hari 14 di tanggal 14 September 2016 ini. Semoga kedepannya kita bisa menjadi keluarga sakinah, mawadah, warohmah dan cepat diberi momongan dan bisa langgeng awet sampai akhir usia. Dan kepada teman-teman dan saudara-saudara yang sudah hadir, saya ucapkan terima kasih telah meluangkan waktunya untuk bisa hadir dan bisa meluangkan waktunya untuk kami. Terima kasih. Saya ucapkan kembali, semoga kami bisa menjadi keluarga yang bahagia selalu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini aku senang banget bisa menyelesaikan pernikahan kami dengan lancar pada tanggal 14 September 2016. Hari yang sangat spesial bagi aku seumur hidupku. Aku bersyukur banget pada Allah Subhanahu wa taala sama bapak sama ibu yang sudah merencanakan dan membuat pernikahan saya spesial. Ini terima kasih Pak. Terima kasih buat teman-teman yang udah datang ke sini. Terima kasih buat tak lupa juga buat keluarga yang di Semarang yang udah meluangkan waktu ke sini. Terima kasih buat suami saya, I love you. Buat istri saya, semoga tetap sabar menghadapi saya, perilaku saya yang kadang celeneh, nggak bisa diduga, dan semoga tetap bisa menjaga keutuhan rumah tangga kami. Istri yang baik tuh yang selalu sayang sama suami dalam keadaan suka maupun duka, selalu bisa nerima saat suka maupun duka. Suami yang baik tuh yang selalu perhatian sama istri, selalu mendengarkan apa yang Sekian dari kami. Semoga kami bisa menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Makasih semuanya. Dadah.